jumbuh dateng firmanipun Gusti Allah. La in sakartum la ajitanakum wa la in kafartum inna adzabib lasadid. Sapa kang gelem gedhekake rasa syukure bakal ditambahi nikmat wonten ngersanipun Gusti Allah Azza wa Jalla. Ning yen wong-wong ki mau kufur bakal ditambahi siksane kanthi dawuhipun Gusti Allah ingkang lumantar dhateng firmanipun Gusti wonten ing Al-Qur'anul Karim menika dados gegondelan utawi dados paugeran supados Bintoro Demak dados kukuh bagus sentosa negari ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur kanjeng. Nggih. Mila kula ngrawakaken Rama Sunan. Saksamunipun kula nampi dawuh ing kados semekaten. Kados ancres rasing manah. Kados dene siniram turta srindulamin. Mila Rama Sunan kangge ngawekani sampun ngantos Demak menika wonten menapa-menapa jalaran kula menika pengayoman ingkang ngayomi dhateng kawula sak negari Demak. Kanthi menika kula dawuh dumateng Wonosalam ingkang supados tetuburan sampun ngantos kendhat dhateng kaprayitnan njagi dhateng katentreman sampun wonten payuh-payuh ketemu wonten negari supaya njaga marang katentreman durung ana dawuhku ewadene wis munggah ana ing pendopo. Nyuwun pangapunten saderengipun kula matur estunipun kula sampun nampi pangandika saking Resa Dalem Kanjeng Sultan ingkang supados jagi katentremanipun negari wonten ing Demak Bintoro. Nanging kepareng kula matur ning katiwasan. Katiwasan sebabipun menapa kula matur katiwasan. Kula nampi jejiban ingkang supados kula jagi katentreman wonten rawuhipun tiyang-tiyang saking Gendasawa Semarang ingkang dumugi wonten ing Demak Bintoro. Njur apa karepane ingkang dipun kersakaken namung kepengin ngertos lan kepengin nyatakaken makomipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Njur sak bajute Wonosalam. Kula minangka dados warangka dalem kula pambeng tumindakipun tiyang-tiyang saking Gendasawa lan Semarang. Ning tansah meksa ndadosaken pasuwayan rembag nuwuhaken dedah. Dumadosipun dedah prajurit Demak Bintoro mundur Kanjeng kalah. Kanjeng Sultan, upamaya kula kecok dereng asat anggen kula pirembakan kaliyan Rama Sunan Bonang kedadak rawuhipun Wonosalam ngaturaken kedadosan menawi to wonten tiyang-tiyang saking Besawa ugi saking Semarang ingkang badhe minggah wonten ing Pendapi miterang bab sedanipun Syekh Siti Jenar ngantos ndadosaken pasulayan lajeng kados pundi Rama Sunan. Kanjeng Sultan, perkawis pejahipun Siti Jenar sampun ngantos dados penggalian. Napa malih kedadosan tiyang Gendasawa Semarang Pekalongan ingkang taksih muridipun Siti Jenar ingkang
sembarang amuk wonten ing Bintara Demak. Nggih. Menika namung soal ingkang limrah. Nggih, Kanjeng Sultan kemawon kula aturi anggadhahi watak gulu bengawan weteng segara. Nggih, ini tegesipun Rama Sultan. Perang wiwit zaman Kanjeng Nabi menika sampun wonten perang. Napa malih negari Bintara Demak zaman negara Majapahit, Singosari, Keling Kalingga lan sanes-sanesipun ugi sampun wonten salah setunggalipun nandhaan ingkang damel onar. Awit salah setunggalipun pengayoman menika boten gampil. Nata wong sak negara menika ora gampang. Selagine nata wong sak keluarga menika sok kalanipun wonten ingkang sami tukar padu. Wonten sami ingkang bentak sirah lan sanes-sanesipun. Monggo kula aturi anggadhahi watak sabar. Bathuk kena panas ning dada kudu adem. Kedah anggadhahi adeg-adeg manggen wonten ing sak tengah-tengahipun kaleresan. Kanthi linambaran menika mbok menawi badhe ndamel kukuh bakuh sentosanipun negari wonten ing Bintara Demak. Nanging Rama Sunan, menawi kedadosan menika boten enggal kasirep. Tuwuhipun paperangan menika badhe damel kapitunan kateng pangorbanan. Boten namung sentara lan prajurit saking Demak ingkang eman menika kawula ingkang boten ngetos dhateng perkawis menika dados bandeng tauring paperangan. Mongko tumindak lan pakartinipun tiyang Besawa, tiyang Semarang, tiyang Pekalongan ingkang ujugipun namung badhe miterang. Bab pejahipun Siti Jenar makomipun wonten pundi? Lajeng kados punanggen kula badhe paring pitedah, mongko kula boten ngertos. Mila saking menika Rama Sunan. Dene Rama Sunan menika dados dewaning para ulama ing Demak. Sedaya kula borongaken dhateng Rama Sunan Pinang. Sampun ngantos tuwuh paperangan ingkang kadawa-dawa. Kula welas dumateng kawula ing Demak Rama Sunan. Kula ingkang badhe tanggel jawab sawetahipun. Awit ingkang andalari murid-muridipun Siti Jenar ngantos gugat menika pancen kula perkawis para biwara. Pejahipun Siti Jenar dadi asu Blangguyan. Pun mangke menawi wonten sowanipun seswanipun Siti Jenar kados lontrang saking Semarang, Ki Gedhe Krapyak, Bupati saking Grobogan lan sanes-sanesipun kula ingkang badhe paring pitedah lan paring pemut dhateng murid-muridipun Siti Jenar. Kados kadang iki. Mila sedaya kula borongaken dumateng Rama Sunan Bonang. Menawi wonten minggahipun tiyang-tiyang saking Besawa, sampun tiyang saking Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sisip dawuh jenengan Kanjeng Sultan. Munggah ana ing pendopo Demak. Tenani ana kawigaten apa Kilontan? Saderipun matur namung sungkem pangabekti kula mugi konjuk sandhap ampeyan dalem Kanjeng Sultan. Ya, ndak tampa pangestuku tampanon. Sanget anggen kula mundi. Miyak sagunging Nayaka Praja. Prajurit katemben seba ngabiyantara ngersa dalem nggih awit wonten wigatos ing badhe konjuk dumateng ngarsanipun Kanjeng Sultan.
jur apa kawigatengmu nganti munggah ana ing Pendhapa Demak? Ngenani Guru Agung Syekh Siti Jenar. Katemben kemawon Guru Agung Syekh Siti Jenar menika katimbalan ngersa dalem ing supados sarasean Surabaya hom wonten ing Demak. Nanging engko sakmenika dereng kondur malah kepara kula mireng pekabaran menawi Guru Agung Syekh Siti Jenar menika seda leres menapa mboten. Ngene ya Kilondang. Yen kowe miterangi perkara patine gurumu Syekh Siti Jenar ana ing wewengkon Demak, iki aku ora bisa aweh wangsulan nanging sing bakal dawuh ora ana liya Rama Sunan Bonang. Rama Sunan Bonang. Rama Sunan Londang. nek sampun wonten sabda dawuhipun Kanjeng Sultan Patah kersa panjenengan ngendika leres menapa mboten pekabaran sang kontap wonten ing Semarang menawi Guru Agung Syekh Siti Jenar menika seda. Ya, Sumendo Sawatara ya Londang. Nggih. Lilah dalem Kanjeng Sultan ingkang kula suwun. Nggih, nggih. Gusti Patih Wonosalam, Nggih. Prameswari Murtosyah njaluk wektu sawetara tak jawab pitakone Jeger Semarang. Nggih, nggih. Londang, Rama Sunan sadurunging kekandan keng kanthi kathah ayo bareng-bareng muji syukur ngersa dalem Gusti Allah Gusti Kang Maha Murah. Alhamdulillah sore wau dipun paringi Jawa supados dulur-dulur tani ing mriki anggenipun garap sawah wulu pametune malimpah-limpah dipun paringi rejeki ingkang barokah kangge mbayar bocah sekolah nggo dandani omah nggo tuku tegal sawah dene sisane nggo ziarah Mekah Madinah. Alhamdulillah sing muni alhamdulillah tak dongak-dongake ndang iso munggah kaji. Amin Allahumma. Amin. Sing ora muni alhamdulillah tak dongak-dongake anake tambah. Londang, Rama Sunan yen kowe takon perkara kabar kengkok tampa. Kabar kengkok tampa gurumu mati nyang Bintara Demak. Panjen ora kleru. Ora kleru, bener. Nanging mati uriping menungso. Rezekining menungso, jodoning menungso kuwi ana ing panguwasaning Gusti Allah. Dadi ora kena disilaki, ora kena dijaluk. Ning apa sebabe matine kok nyang Bintara Demak? Mergo kena pidana. Pradata kukum ing Bintara Demak nibakake pidana karo gurumu. Lumrahe wong sing kena pidana kuwi wong sing duwe kaluputan. Yen kowe takon perkara luput lan salahe gurumu kuwi matumpa tumpi tumpuk undung. Luputken sepisan gurumu kuwi nyebarake
umur ora kuat njur kedadiane stres gedene edan kuwi dilarang dening negara uga dilarang dening tatananing hukum ing Bintara Demak. Luput keng kaping pindho rikala ana rawuhe Sunan Kudus gurumu ora ana keng ana murid-murid ing Kendhasawa jarene bareng Sunan Kudus pitrang kepengin ketemu karo Siti Jenar wangsulaning murid Kendhasawa Siti Jenar ora ana keng ana ingsun saka pintere Sunan Kudus kepengin ketemu karo ingsun ning wangsulaning murid Kendhasawa ingsun ora ana keng ana Allah njur Sunan Kudus mangsuli yen ngono ketemu karo Allah kepengin ketemu karo Allah wangsulane Allah boten wonten ingkang wonten guru Syekh Siti Jenar gurumu njur metu saka Sentrong njur Sunan Kudus matur ngersa dalem Kanjeng Sultan keng diadhep para dewaning ulama para DPR Bintara Demak kalebu aku ketua dewane Bintara Demak Jenengan iya ketua DPR iki aku kula pitados dumateng Rama Sunan Pinang heeh lah DPR Kanjeng Sultan musyawarah karo ketua DPR ngiras-ngiros dadi ketuaning ulama nyang Demak rene Siti Jenar wis ngaku-ngaku kalamun dhewekne kuwi Allah njur pradata hukum nemtokake yen Siti Jenar kena pidana pati bareng dipidana pati telung dinane padha ditahlilake wali-wali ulama-ulama ing Bintara Demak masyaallah naudzubillahi min dzalik astagfirullahaladzim gurumu malih wujud ger wujud menapa Rama Sunan gurumu malih dadi asu belang yuyar Rama Sunan Pinang kula saking nampi menawi sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar wong jeneng wong urip ten alam donya niku maune ora ana dadi ana bali ora ana tegese wangsul wonten ngasanipun Gusti Allah taala nanging kula badhe yun pirsa menawi to saestu Guru Agung Syekh Siti Jenar menika seda wujud asu belang nyunyang lah niki sing kula takokne Guru Agung Syekh Siti Jenar kok wong Islam ya Islam lho Nang sampean ya wong Islam lho aku ki malah babonane wong Islam jenengan babonane wong lho Islam iya lho Nang pitados upami sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar niku napa padha karo menungso-menungso sak lumrahe napa ya didusi napa ya dikramasi napa ya dikafani lho lah wong Siti Jenar ki wong Islam sinajan to piye-piye wae disucani ya disolati kaya lumrahe wong Islam ing tanah Jawa lho disolati iya disuceni nggih malah wektu kuwi aku sing mangku mergo Siti Jenar ki tau ngaji ning pondok pesantren Bonang sing mangku sirahe ki malah aku panjenengan ingkang mangku iya Rama Sunan lah sakniki hukume wong Islam yen to anu sewu asu munggawe wong Islam niku hukume napa asu ki yen kesenggol senggol hukume najis hukume najis niku kesenggol nyenggol ki hukume najis Nyenggol ning yen berarti? dipangan daginge haram mangan dagingnya haram haram kena ilere napa nyenggol niku Najis. niku ngendika jenengan nggih iya lho Nak najis to niku najis lho sakniki kok enten Sunan kok ngedusi asu
Kondang. Pripun? Pripun? Rodok serak-serak sithik. Nggih. Dasar sikile ora pati kena nggo mlaku bar kecelakaan. Panjen wektu kuwi sinajan to malih dadi asu ning mergo kuwi muridku ya tak pangku ya tak kafani bar tak kafani tak salati lho Nak. Salati. Iya Lho hukume wong Islam niku ora najis kena ilere napa malih mangan daging niku karo. Lho sampeyan niku sunan, sampeyan niku walulula. Ketua dewan ulama wonten Demak kok mangku asu. wah bar kuwi aku wundu ping 240 tak kandhani. Wudu ping 200 Ping 240 ben balik suci ben najise ilang. ngoten. Ben najis ilang Iya. sampeyan wudu 200 ping 40 nggih. Iya lho Nak. Nggih, kula tampa ora apa-apa. Nanging bali kula nggih, bali kula saka Demak. Kula ya arep ndedonga. Kula ya arep salat tahajud. Kula ya arep dikir. Donga kula menawi Rama Guru Agung Syekh Siti Jenar niku sedo wujud asu blang nyunyang. Iya. Sok donga kula Sunan Bonang yen mati dadi celeng. Celeng nyokot bratokmu kono. Donga kok elek. Sampeyan niku nggih ngoten kok stuntimen wong Guru Agung Semarang kok dadi asu blang nyunyang. Nek mboten dados menapa? Iya, piye Nak? Kula nampi. Rama Sunan Bonang menawi sak menika Guru Agung Syekh Jenar niku sampun sedo. Kula namung kepengin ngertos makomipun wonten pundi. Yen kowe takon makome ya, Nggih. aku semaya 40 dina. Mergo sing makomke gurumu. Ki saiki wis ra ning Demak. Santri sing metak gurumu. Kuwi saiki wis ora ning Demak. Tak golekane dhisik, mengko tak takonane, yen wis aku entuk jawaban, mengko genti aku mangsuli kowe lho Nak. Sampeyan niku yo aneh. Wong jeneng sampeyan mung mangku. Napa mal sampeyan iki mesti ngerti metake guru Syekh Siti Jenar kok sampeyan niku semaya bedane napa 40 dina karo sakniki kang aweh wangsulan. Ngoten lho Rama Sunan Bonang. Ngarepe tak kandhake sing makomke gurumu Siti Jenar ki bocah wis ora ana ning Demak. Oh, tak golekane dhisik, mengko yen wis ketemu, mengko aku wis entuk jawaban, mengko aku genti agi mangsuli kowe. Nggih. Kula tampa, kula enteni 40 dina. Nanging menawi Rama Sunan sangka 40 dina ora iso aweh wangsulan sampeyan liwat Semarang kula plathok sira-sira. Rama Sunan. Lajeng kados pundi? Tegas menika dereng rampung. Anggenipun paling katerangan dumateng lontang saking Semarang. Sampun ngantos watos. Sauger wonten bab ingkang boten ngremenaken tumrap negari Demak. Wonten geger, wonten tukar padu, wonten bab menapa kemawon ingkang saged ngrampungi boten wonten kalih 3 namung murid kula Kiai saking Kadilangu. Prayoginipun Sahid Kalijaga dipun timbali dipun suli pemanggih. Waalaikumsalam. Murid kula Kanjeng Sultan. Sangar. Tak kira Mbah Modin suwaduh mawit. Katemben kewan dipun raosi kados kraos penggalipun Kanjeng Sunan Kali. Sampun minggah wonten Pendapi Demak. Nggih Kanjeng Sultan. Wah,
Bocah sitok niki pancen mata batine pancen padhang saestu. Dipun raos iki mawon pun kraos piyambakipun. Kula pitados. Dene menika muridipun Rama Sunan Bonang monggo anggenipun bari paring dawuh dumateng Kanjeng Sunan Kang. Ngestokaken dawuh Kanjeng Sunan. Hit. Inggih, kula. Kebeneran iki. Iki sowanmu nyang Demak arep takjak Surabainahum. Kira-kira ora gelem to, Hit? Kula menging para Demak pun wontenaken basar pedhum Surabainahum menika hukumipun wajib. Iya, Hit. Kula mboten badhe nampik dhateng kersa dalem Rama Bonang sarta Yai Sultan Pak. Ya kaya ngono kuwi kang tak jaluk, Hit. Wong tuwake ora bungah-bungah. Dipunjung sego keng putih, lawuh keng mirasa gedang keng gedhe. Kuwi ora, Hit. Awa waton murid sendika dawuh ngestokke dawuhing guru. Kuwi kang dadekake mangka keng atine wong tuwa. Kadang-kalanipun muslimin wal muslimat wonten ing Bintara Demak menika tebih ing babagan rasa namung diwajibake padha sayek saeka kapti junjung marang kuwating negara ing pangangkah dadi negara sing baldatun thayyibatun barokun ghafur. Mila lajeng kula sowan wonten ing Bintara Demak nanging wonten ing jawining rangkah badhe lumebet wonten ing Datulaya Agung alun-alun Pepak Ander para Wedrah. Wonten mriku kawula tamtama nayaka praja samiya Pepak Ander ning semunipun wonten tandha pitaken jalaran ing saklebeting pendopo sajak wonten pasamuan. Dereng ngantos kula lumebet medalipun luntang sajak sumengko pangawak braja. Luntang boten pinanggih kula lajeng ngampiri tiyang-tiyang Semarang wangsul. Boten ngantos kula taken lajeng kula lumebet wonten ing Datulaya sak sampunipun pinanggih Yai Sultan Rama Sunan Bonang sarta Kakang Wonosalam semunipun kok wonten bab ingkang bebingunging manah janipun wonten menapa? Pancen perkarane kuwi bocah-bocah kang do kumpul ning alun-alun kuwi, Hit. Bocah kae bocah rese arep demo. Perkawis Perkarane padha karo lontang bocah Semarang. Dheweke iki gugat perkara mati ning Siti Jenar. Rikala 99 dina sing wis tak kabarake yen Siti Jenar matine dadu asu Blang Yoyang. Iki ra wis sumebar saindenging Nuswantara to. Luwe-luwe bocah Semarang Krendasawa, murid-murid ing Siti Jenar. Lah, lontang teko nyang Bintara Demak, cetane gugat. Gugat. Aku ya bingung, It. gatipun lontang menapa? Perkara mati ning Siti Jenar kang tak biwarake dadi asu Blang Yoyang. Iki rak politik to, It. Karepku santri-santri anyar iki ben ora ngangsu kawruh. Nyang murid-murid ing Siti Jenar, nyang lontang, nyang krapyak, nyang sasra kesuma grobokan lan liya-liyane. Karepku ben nyantri ning Bonang, ben nyantri ning Kudus, ben nyantri ning Cirebon, ben nyantri ning Kadilang kuwi. Nganti lontang takon makoming Siti Jenar. Aku malah bingung sing kaping pindho. Aku bingung sing kaping pindho. Engko nak tak tuduhke makome, engko mundhak padha ngaras padha sujud ning makoming Siti Jenar. Engko malah wong Demak do keweden. Do keweden
Mergo ana rombonganing wong Semarang, wong Krendasawa teka ning Masjid Agung, ora malah gawe bingunge wong Demak. Lajeng lontang nesu. Nesu ngancam. Ngancam malah aku yen arep liwat ning Semarang jara arep diprotol guluku. Lontang nesu perkara Rama mboten semaya 40 dina. Iya, Nek nganti makome Guru Agung Syekh Siti Jenar ora diduduhke, Rama Bonang liwat teng Semarang ajeng diplathok sirahe. iya, Nesune lontang kaya ngoten. kaya ngono. Ora Sultan Patah sing diancam, ora Wonosalam sing diancam, ning sing diancam Rama Sunan Bonang. Sing diancam ki aku, Sampeyan diancam lontang ngoten. diancam lontang. Lewat Semarang diplathok sirahe. Arep diplathok. Syukur alhamdulillah. Kowe iki murite sapa, It? Muridipun Rama Bonang. Kowe nganti iso ngaji, kuwi sing marahi ngaji sapa, It? Nggih panjenengan. Sing dadekke kowe wali sapa, It? Al Muharram Rama Bonang. Lah iya, kowe kira ngewangi aku kok malah sok nyokorke aku ki piye, It? Nuwun sewu. Kula tak matur Islam niku aslamu yuslamu pasrah. Tegese kita pasrahke jiwa lan raga kita ngasut dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula banjur Sultan Patah diangkat dadi Amirul Mukmin wonten ing Bintoro Demak supayane negara iki dadi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur panjang punjung pasir bukir gemaripah lojina. Wong Islam goroh niku dosa napa mboten? Dosa, It. Astagfirullahaladzim. Dadi wong Islam goroh niku dosa. Dosa, It. Lho nek ngerti dosa, kok sampean nerak dedosa? Sesiti Jenar niku matine dadi asu belang yungyang napa mboten? Ya ora, It. Lah nggih wong matine ora dadi asu belang yungyang. Kok sampean ngendika karo lontang nek matine dadi asu belang yungyang. Ngoten niku jeneng panjenengan niku ulama, ora uswatun kasanah, maido kasanah. Weneh pitutur sing becik, weneh tuladha sing apik. Mongko siare agama Islam, siare ulama ing Bintoro Demak dadi kaca Brenggala. Sok demen, sok gelem, weneh pitutur lan patuladan. Aja kongsi nerak marang wewalering agama, wewalering negara, sarta adat lupianing menungsa urip wonten ing alam jagat. Nek perkara lontang takon kok ora didudono nganti Simbonang Rama Sunan Bonang ngendika nek disemayani 40 dina lontang nesu liwat Semarang diplathok sirahe. Niku nek umpama kula ken ngomong nggih syukur alhamdulillah. Ben ana sejarah, ana Sunan diplathok sirahe. It. Nggih, Kowe murite sapa, It? nggih murite sampeyan. Lah, yen kowe ngrumangsani muridku, It. Nggih. Murid karo guru ki pindane anak karo bapak. Oh nggih, nggih. Kowe tanggep anakku, aku minangka dadi wong tuwa, It. Ngaten nggih. Lah, ayo sing rukun, It. Rukun nggih. Karukunan kuwi senjata kang ampuh. Ngaten. Lho kowe kok sajake nyandung nyrimpet. Kowe dadi waktu sandungan. Kowe angel tajak rukun, aku kelingan lho. Kelingan perkara napa? Yen kowe ora gelem tajak rukun kelingan. 17 taun sing kepungkur. Likono nang alas Tambak Boyo, Kabupaten Tuban. Nggih, nggih. Kowe briandal, kowe kecu, kowe maling, kulino mbriadat bojone liyan, kulino bedol turu sijo. Wong sak donya, wong sak Jawa wis do apal. Luwih dulur Kuwedari Jaksa, kowe wis do apal sejarahmu. Kowe iki biyen maling, gento, bajingan, kecu. Yen kowe ora tak bayat, kowe dadi gento selawase. Lho, ngamuk ya ngamuk nek pinarak niku sing cetha. Mosok Sunan bawah kok ceblok ngoten niku. Upama aku ora tiba ora lucu, tiba sikil kula tenan iki. Mangkel ae. Nek perkara maling niku ora usah diundha-mondha. Saiki luwih apik kula katimbang panjenengan.
gebangeten niku ora kura nggone dadi maling. Sing gebangeten niku panjenengan nggone ngajari kula ngangsu kawruh ngudi ilmi diangkat dadi ulama ing Bintara Demak. Sapa to Sahid? Branda Lokajaya anake Wilotikta Adipati Tuban senengane ngrampok ngecu lan sak piturute. Bareng dibaiat mbunang samik nah wa atok nah mas tatok nah diucapake kanthi ucapan diyakini kanthi iman ditindakake kanthi bukti pekerti akhlakul karimah anta budaloha ka anaka fa ilam takun taro hu fa inahu yaroka. Ayo sira kabeh nyembah marang Gusti Allah lamun sira percaya ning sakwise sira percaya kok ora nindakake iku dosa. Iya, iya. Kula wis bangun miturut karo panjenengane Rama Sunan Bonang supaya ngrasuk agama Islam. Lho sakwise ngrasuk agama Islam kok dia salahno. Sahid kuwi mau biyen maling. Wong elek-eleke menungsane ngalam jagat. Saiki pinter tak pinterno aku ning kok iso dadi maling. Sing gebangeten iku ora Sahite, sing gebangeten iku Bonange. Lho. Kok iso? Lho nggih, wis ngerti nek kula maling, sampean kandhani, sampean sinaoni. Ateges sampean mulang. Nek jeneng wong mulang niku ora sipate guru. Iya. Maling diwulang, ateges sing mulang niku ora gurune maling. Aku gurune maling. Lho lah nggih ah. Takoni Lho lah iya. Nangis.